Lah Gus, amal soleh ini ku nopo mawon to Gus. Kulo pengin jane jenengan cek nih babakan woh nek ulan Dzulhijjah gelem nglakoni amal soleh akan dicintai oleh Allah khususnya pada 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Terus sak niki amal soleh ini ku nopo? Nek ngomong nih amal soleh sing apik poso. Poso ket mulai tanggal 1 sampai tanggal 9 Dzulhijjah. Engko nek ra kuat sesuk iki ya ora apa-apa. Nek ra kuat neh tarwiyah karo Arafah. Gus kula niki poso paling abot. Wong Ramadan nek kadang kudu mokel. Wong Ramadan dik wingi niku lho. Kula niku lho, napa niku mboten poso tapi melok riyaya. Wonge teko. Wis kenek kabeh alhamdulillah. Lah napa malah kan poso sakniki abot, Gus? Lintune poso napa? Gen ditresnani Gusti Allah. Untuk menggapai rahmatnya Allah, untuk menggapai cintanya Allah, pripun niki? Cara kula niki pripun, Gus? Akeh-akeh maca Al-Qur'an. Dadi kaya bolo-bolo ngeten iki ning omah Qur'ane diwaca, aja mek gur ning dhuwur pagha ae bledukan. Sing Qur'ane ning dhuwur pagha bledukan wonge teko. Lah kuwi diwaca. Terus nek ra iso maca Qur'an, ketarane maca Qur'an kok kangelan. Napa malih Gus amal saleh sing sae? Zikir. Zikir e mosok ra iso ya an. Daripada kowe sedina misuh ping pira barang ceblok ngono kae. Kebacok titik misuh. HP ini ceblok, miso. Nyapa titik, miso. Ge status, miso. Karuan ning ngokoco, baru piswono raimu dewi. Lah, wonge teko-teko kabeh. Lah iki mending kowe zikir. Ge diceresani Gusti Allah. Zikir Allah, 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 subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah. La haula wala quwata illa billah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zikir. Pemaca sholawat sing akeh. Zikir abot apa ora? Zikira wong nek ditresnani Gusti Allah, mari Dzulhijjah yo semisal wae Dzulhijjah ngene ngen-ngen. Ya Allah kula pengen iPhone ngono. Beh, gampang nek trimakno iPhone sak tokone. Skincare kaya mak-mak ngene, yeleh kok nggih slulup. Nek trimo skincare ae. Lho tenanan iki engko kan tak kei hadiah skincare iki gratis. Iya aku wis nggawa telu, ada. Tak pilih engko. Sing sir sapa? Kaos ya tuku. Apa-apa kan ngedumi bangkrut. Bayaran piye to? Dadi zikir. Dikira ya. Wis to, wingi nek uripmu ditata. Nek kowe dadak sok-sokan gayalah, gah aku wis ngene iki wis pengajian ra cocok apa ora masuk au. Ngene-ngene kowe pilih soro sak sirmu. Tidak mau anjing kangelan nek bagiku mancing sak cukupe ae kerja sak cukupe ae liyane iki piye ampre ae nglobi Gusti Gusti Allah wong buktine wong mempeng ya kalah karo wong bejo ya ora lah buktine kaya awak-awakmu ini kadang rapate ngerti rapate apa nilai ini luwih apik wayah lulusan daripada kancamu wonge teko apa ora lah iya kadang bocahe ketarane ratek pinter ratek mening moro-moro daftar ning SMA ning SMP sing rada berkualitas dilalah mek ngowah-ngowah malah ketompo. Lah nek wis ditresnani Gusti Allah, penak kowe pengen ning dia lah ketompo, iso-iso sekolahane nggih rayaan kowe. Iya ta? Padahal wong tuamu wis waleh karo kowe. Ya. Nek ra ngono bertasbih, tasbih. Nek ra ngono silaturahmi. Mulakno iki nek sing jamaah Sabilut Tobah militan ngene karo diniati silaturahmi kan malah cethuk to, cethuk wong ancar, cethuk wong kelomayan. Aja malah ning ngajinan semayanan. Wonge teko. Baru lirak-lirikan, baru ge status, masyaallah aku dipertemukan dengan dia lagi. Nek ra ngono saiki story ning TikTok ngene lho. Nyapa to beranda kuwi panggah FYP-ne Gus Idam sanuke jamaahku. Alah piye to iki? Piye piye? Ngene nek muni biasane. Nyapa to FYP kuwi kok sing liwat panggah Gus Idam, mek sanuke jodohku jamake Gus Idam. Kepet. Kok dadi agak gaya.
Pokok kowe nglakoni amal soleh ora usah ngomongi jodoh ngomongne FWP FWP apa-apa ya biyene to. Ora ngurus. Heeh, FWP. Yo to, Dan. Jenengan dilungkas FYP. Ada komandan besar latu-latunya. Up. Nek ra ngono poso. Poso, poso wis tak omongne ya, Mang. Silaturahmi, Cak. Aku silaturahmi. Wayah dulu kijah no jepanggah musuhan, silaturahmi. Dolan mewong. Sehat dikertak nih ngono kuwi. Enek wong loro diindangi, dikertak nih. Kira-kira kapan bongko? Orang kok anggap tenan, kok tugeli, ya orang ngono ditakoni sakit nopo lo, wah iki lah asam lambung, wah nek aku biyen obate ngene wis to tenang, sehat-sehat panjang umur, ae dekenge pusat. Lah, wong atine gedhi. Lah nek wong tanggane gering wah dititeni wis to tenan-tenan, wingi Jumat bar-bar kuwi. Tenan bar kuwi ora nutut kuwi didawak-dawakne, anjen wong kaya ngono lah. Mulakno kula yakin hadire panjenengan iki mang selawatan ya iya to. Iku sing tudurar dilanjutne neh. Iki mang dzikir ya wis to. Ngaji ya wis. Wah iki jan full barokah bengi iki. Mulakno kula wau yakin sedaya ingkang hadir iki yakin mulih kok kene rezekine lancar kabeh. Nanan wo wong kene nyawang kene enek layar to kemang. Mboten ku nyapa ra nyawang aku ya aku ya ngono. Kok malah noleru ana kabeh ya piye aku ora dinggep opo piye aku. Wah nyawang layar heeh wis tenang ibek ya kabeh musala barang piye iso teko kono aja mlebu imaman lho engko nguyuh ae ning imaman model-model ra patek cawik no. Wis lho heeh lah cacahe kadang ngono enek sing nguyuh ning gajahan no. Lah isuk ngono maro-maro kuning kabeh gajahane lah uyuhe koyo gramason. Wonge teko. Uyuhe koyo rondap. Akhire tandurane wong-wong iki apa tandurane iki sing dilanjari. Iki senantiasa dalam lindungan Allah sehingga sageta beto kala mayan niki adem ayem, tentrem lan makmur. Amin Allahumma. Amin. Lan ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Kiai Haji Mahmudi Gus Kafid Haji Ridwan lan ingkang tansah kula hormati pejabat pemerintah ingkang hadir panjenenganipun Bapak Camat Wonodadi Bapak Kapolsek Kecamatan Wonodadi atau yang mewakili alhamdulillah malam hari ini diwakili oleh Babinsa Desa Karanggayam panjenenganipun Bapak Bumilar. Niki ternyata niku kula tangleti kelahirane Tasik 96. Nggih anteng brengosen pun nikah napa dereng dan wow, alhamdulillah pun nikah. Sayang wis rapi. Luar biasa mugi-mugi Pak Bumilar niki senantiasa dalam lindungan Allah. Sehingga ketika menjaga Wonodadi dan sekitarnya niki diberi kelancaran. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Dan Ramil Kecamatan Wonodadi, lan ingkang tansah kula hormati sedaya wali murid, wali siswa SDN Kolomayan 3. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon para muhibbin, para pecinta Majelis Taklim Sabilut Taubah. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir umure barokah. Ingkang gadah penyakit mugi-mugi ndang panggih judunipun obat. Ingkang gadah hajat mugi-mugi dalu niki sedaya hajat-hajate dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Alhamdulillah insyaallah mantun acara niki kolomayan tambah barokah. Mugi-mugi lingkungan SDN Kolomayan 3 niki sedaya bakdone acara niki rezekine tambah lancar. Mugi-mugi sehat panjang umur sedaya mawon. Lan mugi-mugi ditebihaken saking musibah lan bala. Amin Allahumma. Amin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu punika kita sedaya saged hadir dalam rangka acara HUT ke-50 UPT SD Negeri Kolomayan 3
sekaligus boyo ingkang hadir tanpa terkecuali lan setuyo ingkang nyengkuyung tanpa terkecuali dipun tektir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kula niku biasane acarane waduh-aduh ngoten niki wau perjalanan lekas numpak mobil jagungan unyuk-unyuk gang diluk teko. Jadi wis mek gur cowo wedhek ngoten. Biasane rada telat-telat titik niki wau tepat waktu. Wis alhamdulillah sing paling penting muga-muga perkumpulane dalu niki nyebabi turunipun rahmatipun Allah lan nyebabi turunipun maghfirahipun Allah pengapurane Gusti Allah. Nggo saderenge kula ngaji niki wulane niki wulan spesial, wulan sing dimulyakne Gusti Allah. Nggo sareng-sareng nggih. Sareng-sareng zikir la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shodiqul wa'dil amin. Mungkin nalikane ling eling sira menungso temenono anggonmu ngaji ila akhirihi niku jenengan niati ngelingne awake dhewe-dhewe. Sapa ngerti wingko dadi dalane hidayah, dadi dalane petunjuk, uripe ID tansaya tambah apik, keluargane ya tambah barokah, circle kehidupannya juga lebih baik daripada sebelum-sebelumnya. Niki kali to niki. Wah, wow, ati-ati nggih, nyowemplong ae. Wah iki sing media akeh men iki ya konten-konten kreator ya omahe ngendi ae lho iki. Ndang nggih akeh ae ya. Dikir bareng-bareng nggih. Niki sing tenanan dikir aja sampe kabeh meneng, aja sampe mek meneng delok arung ngowo gumun ro wong ganteng. Lah, wonge teko? Lah. Niki mengke dikir sing gelem dikir niki nek dawuh Kanjeng Nabi la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin iki nek diwaca sedina ping 100 wong kuwi amanan minal fakri, wong kuwi bakal aman saka kefakiran insyaallah, cara dhuwit cara pawon ngono insyaallah panggah ngebul, cara rokok ngoten insyaallah nari lambene wis terus duwite insyaallah lancar unlimited saldone. Omo wong kala mayan nandur ngono wae yo. Wis widodhone kok petek, didohne kok sembarang kalir wis sugih kabeh. Lah ngoten niku. Terus nek wong niku zikir la ilaha illallah kok ambal sedina ping 100 istiqomah. Wah masyaallah nek sing ning lanjaran barang iki. Ya Allah. Wis mboten napa-napa insyaallah mulih barokah. Nggih. Nek dikerek semut bokonge ngadeg diketekne ning kancane. Lah. Suwi ya cocok ya tenan. Wis alhamdulillah. Nek wong kok istiqomah zikir la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin sedina ping 100. Wong kuwi sesuk aman saka siksa kubur. Dadi kok sandinge wi diantemi malaikat wis wante. Enek apa lho iki? Kok raman pane? Lah, kuwi tangi-tangi arek dina kiamat mangkat ngono. Tapi engko nek ra patek zikir iki dosane ya akeh lah kuwi. Latu-latune dirajang malaikat. Dadekne pecel. Nah, ndoke dipanggang. Yo, apa ne dadekne petek? Heeh. Kuwi yo mikir teko semono. Yo takok gak bahaya ya bahaya pol. Pun ya dinikmati nggih zikir bareng-bareng wonge sakmene biyane maneman iki nek ra zikir. Bahkan dawuhipun sebagian ulama ahli hikmah, ulama hukama, ulama sing ahli ngobati ati, zikir niku iso ngilangi kesusahan. Salah satu obat mujarab orang ketika susah, yang nomor satu adalah zikrullah taala. Ini mujarab sing wis teruji berkali-kali nggih ngobati kesusahan. Niki akeh wong susah napa mboten? Susah mikir apa? Iki mikir utang. Ya Allah umur semene kok wis mikir utang, nasibmu ya elek men lho. Sing mikir dhek karo wong liya enek. Bocahe teko? Sing mikir bondone tanggane bocahe teko? Sing susah mikir PPDB ya apa? Sing susah mikir apa? Mikir angsuran wonge teko? Teko ya. Wes, susah-susah mi bakal ilang kabeh. Pokoke gelem dikir bareng-bareng ya.
Wis dinikmati wis karo gedek-gedek ra apa-apa sak sirmu ya. Ge story ning kowe nduk. Iki cah wedok itu wis kesusu ge story. Masyaallah, tabarakallah. Wonge teko. Ah, story ning kowe. Urung-urung wis cek tas lekase wis ndang diedit. Selfie mari iki ya nafsuti, ya nafsuti. Alah. Wis dikir sik ya. Yo, dikir sik bareng-bareng. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa la ilaha illallah malikul haqqul mubin Muhammadur Rasul. Alhamdulillah. Niki bejo-bejone wong sing semangat ngaji pada hari-hari ini, khususe dalu niki. Niki bejo kabeh sing hadir niki jan bejo tenan. Keranten punapa? Niki wulane mlebu wulan Dzulhijjah. Wulan sing dispesialne, wulan sing dimulyakne kalian Gusti Allah. Kok angger mlebu wulan Dzulhijjah, kula kemutan dawuhipun Allah wonten surat At-Taubat ayat 36. Wonten surat At-Taubah niku dipun dawuhaken inna iddatash shuhur indallahi isna asyara shahron fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard minha arbaatun hurum. Sesungguhnya bilangan bulan wonten ngarsanipun Gusti Allah, wonten sisinipun Gusti Allah, niki enek 12 wulan dibrukne mawon Mas. Guling niku mengke. Awas. Jaga keseimbangan mriki mawon, pun. Wah, hebat iki rangguling. Weh, merutuk. Wawure merutuk. Nah. Nggih matur suwun, Mas. Ya Allah, ganteng menuh panitiane bodohan. Wah, iki liwat apa ning di ning kantin e. Liwat-liwat e. Wis yo. Dadi kok mlebu wulan Dzulhijjah, wulan Dzulhijjah ya iki bener ya. Kok angger mlebu wulan Dzulhijjah kaya sak niki-niki. Kula mesti kelingan dawuhipun Allah wonten surat At-Taubah ayat 36. Inna iddatash shuhur indallahi 12 shahron fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard. Sesungguhnya bilangan bulan wonten ngarsanipun Gusti Allah niku ana 12 wulan. Di dalam ketetapan Allah ketika Allah menciptakan bumi dan langit, nalikane Gusti Allah nyiptakne bumi karo langit niki ketetapane Gusti Allah dalam satu tahun niki enek 12 wulan. Minha arbaatun hurum, dari 12 bulan niki ana patang wulan sing istimewa, sing super, sing spesial, sing dimulyakne kalian Gusti Allah. Sing mulyakne niki mboten gemen-gemen. Ora kok mek trimakno menungso kaya awake dhewe mboten. Mungkin nek kaya jenengan ulang tahun utawa iki HUT yang ke-50. Iki sing spesialne ya mek guru SD Kolomayan 3 karo alumni-alumnine kene karo siswa-siswane kene. Tapi nek ngomongne Dzulhijjah iki sing mulyakne langsung pusat. Sing mulyakne Gusti Allah. Bahkan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ayyami al-amalu sholih fiha ahabbu ilallah min hadil ayyamil asri." Tidak ada hari di mana amal soleh lebih dicintai oleh Allah selain 10 hari hari pertama bulan Dzulhijjah. Ma min ayyamil amalu sholih fiha ahabu ilallah min hadil ayyamil asri. Tidak ada hari di mana amal soleh lebih dicintai oleh Allah selain 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Artinya apa?
kok wong kolomayan, kok jamaah sabilu toba hari-harinya. Mungkin ketika bekerja pagi diniati ibadah, ning sawah awan diniati ibadah. Bengi macul langite Gusti Allah kumpul-kumpul ya selawatan ya ngaji. Ngeten iki amal soleh napa mboten? Senajan kadang enek sing niate campur golek story, wonge teko. Lah, tapi kok gelem ngaji ngeten iki daripada ulan Dzulhijjah malah gondaan ning Taman Pecut. Wonge teko? Daripada bulan Dzulhijjah malah ketemuan mie ayam gacoan. Wonge teko? Lah. Bocah teko, eh? Endi jajal ngacung? Iya. Kok ya elek-elek koyo ngono. Lah ulan Dzulhijjah ngeten iki malah ning angkring, buka botol, sambat karo orang tua. Bocah teko? Lah. Eh? Klambi biru. Oh kuwi to. Aja omong-omong, aja omong-omong bocah ngono lho. Sanake sangu ae engko. Lah bulan Dzulhijjah ngeten niki, kok kowe gelem nglakoni amal soleh isuk kae lho cah. Awakmu ewang-ewang wong tuamu. Isuk acaramu apa to Le? Nggih mboten sekolah niki pun tamat, Gus. Niki kula ewang-ewang, niki teng Sabin. Nyambut gawe kok niati ngibadah. Iki mlebu amal soleh, barno ya bekti karo wong tua. Dikongkon wong tuane mangkat. Mari kuwi bengi awakmu jek ngaji ngeten niki, masyaallah. Konsekuensinya apa? Kamu akan dicintai oleh Allah Ta'ala. Gusti Allah tresno karamu. Lan Gusti Allah wis tresno. Masya Allah. Insya Allah. Kui pengen apa ya dituruti. Kok jumeneh Gusti Allah. Wong Gusti Allah iki sing moho rohman rohim. Sing duwe sifat welas asih. Lah wong awakmu lho sing kadang pendendam. Kadang tukang nesunan. Kui kok tresno karo wong. Apa ya kok wehne apa ra? Wong kowe kadang tresno karo wong dijak tuku bakso ra duwe dhuwit lho mangkat senajan ninggal kate wonge teko. Lah nggih kok jenengan iki lho tresno karo wong padahal menungso iki kadang jek enek siwat dendame sik gampang pegelan gampang mangkelan tapi kok angger tresno karo wong iki masyaallah seluruhnya diberikan seluruh jiwa raganya keselok kaya apa mari ning sawah iki lho. Iki jek mangkat neh diterne apa-apa diwehne. Lah, nek jenengan gelem nglakoni amal soleh 10 hari pertama pada bulan Dzulhijjah, wis penak omong ket mulai diingi tanggal 1 sampai sesuk Idul Adha. Idul Adha ne dina apa? Kemis tenan. Kemis bodo. Kuwi karepmu dhewe apa ndelok tenanan we? Selamingin mangan daging ngene we. Ah. Berarti engko nek Idul Adha ne Kamis, malam Jumat ning pondok libur sik. Engko bodo-bodo panggah ngejak rutinan ae. Eh? Lah berarti awakmu ket pomo pancen Kamis ya. Sampai Kamis iki lakonono amal soleh. Lho Gus, berarti bar niku mboten nglakoni amal soleh, berarti pareng no. Ya ora ngono. Ning dina-dina iki maksimalno tenan. Dunyo iki rada diundur titik urusane akhirat rada didhisikne. Mari kuwi kowe engko betok. Piye? Dhuwit teko dhewe. Pengen ora wae dhuwit teko dhewe. Moro-moro tangi turu ngono dhuwit. Tangi turu dhuwit, eh? Pengen to? Dah mulakno maksiat-maksiat dipending sik. Amal soleh digiyet. Nih, diakeh-akeh-akehi. Bahkan ning jerone wulan Dzulhijjah. Ini banyak peristiwa-peristiwa luar biasa. Kuatah sangat selamatin Nabi Ibrahim ketika dibakar Raja Namrud akhirnya geni sing morap-morap panas dipun dawi ya narukuni bardaw wasalaman wah geni iki mang langsung dadi adem iki wong lumayan sesuk njajal ya ora apa-apa nek iso ya ngono kuwi cethik geni ngono sesuk ngudeg jenang ewoh me tanggane ya wis ya narukuni bardaw wasalaman tanganmu celupno insyaallah tanganmu ya londot dadi jenang. Lah, mari kuwi Nabi Musa nalikane dikejar raja Namrud. Weh, iki yo ning wulan Dzulhijjah. Mari kuwi ditompone dungane Mbah Nabi Adam. Ketika Mbah Nabi Adam getuni dosa-dosane, akhire ndonga karo perjalanan golek ibu Hawa. Rabbana dzalamna anfusana
wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Niki ditompo nih, niki yo tanggal siji wulan Dzulhijjah. Nabi Yunus di lockdown ning jerone weteng iwak. Mengalami dulu matun salas, mengalami tiga kegelapan. Petenge ning jero dasar laut, petenge ning jero iwak, petenge tengah wengi. Cara kowe pongaplungo bareng ya. Keluwen golek angkringan ning ndi we? Eh? Ning ndi? Lho nek ning jero weteng iwak lho kowe golek angkringan ning ndi? Buka dhewe ning jero. Lah iki lho bocah ngok iki nek ngono kuwi. Kowe cara montori keborosen, kegeden karburator. Tolol. Lah, Nabi Yunus susah pirang-pirang dino krono ngalami telung pepeteng kuwi mang. Akhirnya Nabi Yunus berdoa, zikir, wis njaluk ngapura dateng Gusti Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Akhirnya Nabi Yunus iki mang langsung iso ndadekne iwak nun utawa iwak sing godi iwak paus iki mang kengser. Munek-munek akhirnya mukok-mukok ngetok nih Nabi Yunus. Hikmah atau ibroh dari kisah-kisah ini apa? Ketika kamu itu memiliki masalah, kok mampu melakukan kebaikan pada bulan Dzulhijjah ini, insya Allah masalahmu tuntas. Pengen masalahnya tuntas pora? Nek masalahnya tuntas lakonono amal soleh. Coro biasa nih wong kalo mayan, iki nek subuhan, masjid isine mek loro, imam karo makmum sitok. Iki yo ditambahi, semangat. Lah pengen masalahe tuntas mek pengen tok, nek ra ono ge status, ya Allah, hidup ini sudah sangat perih, pedih. Aku pengen bongko. Malah macak frustasi. Orang yang menyesal atau orang yang frustasi karena kehidupannya, kadang dia itu lupa akan kekuatan doa-doa. Padahal ada satu yang belum ia lakukan, yakni doa. Lah doa ketika dipanjatkan pada bulan Dzulhijjah, bulan yang dimuliakan oleh Allah, iki mandine kliwat. Dongke, kok jenengan bengi wis gelem selawatan, gelem ngaji ngeteni barokahe gedhe. Mari kuwi engko ning omah sing rung isaan ya ngisaan. Sing rung isaan bocahe teko. Wayahe subuhan ya subuhan. Ora kok barno bengi ngene mek ge status masyaallah alhamdulillah kalau mayan full rame. Kowe ndi iki manggen ning ndi Mbak? Hooh, aku ning pojok kono. Hooh, aku ning kali sorgot. Ora mek ngomong ning ngono kuwi, apa berkae? Lah, subuh-subuh nek iso TikTok ya aja mek nyepil wayah ngaji. Wayah woh, walaupun tadi malam majelisan tapi alhamdulillah subuhan tepat waktu. Ya nafsuti, ya nafsuti. Wah. Geger neh. Lah ngoten niku, bahkan enek kisah sing ajaib malih, Mbah Nabi Zakaria. Berpuluh-puluh tahun, ada riwayat yang mengatakan 80, ana sing ngomong 90, 100 tahun ya enek sing ngomong. Niki suwi ra duwe anak, ndonga pirang-pirang tahun dan akhirnya dengan Allah Ta'ala dikabulkan pada bulan Dzulhijjah. Insya Allah tepatnya pada 3 Dzulhijjah. Akhirnya dianugerahi anak sing jenenge Nabi Yahya. Wis akeh neh, bahkan kemenangan nabi-nabi untuk memperjuangkan tauhid niki terjadi pada bulan Dzulhijjah. Lahire Mbah Nabi Isa alaihi salam iki ya bulan Dzulhijjah. Lahire Nabi Musa iki ya bulan Dzulhijjah. Akeh sejarah-sejarah dan makna-makna pada bulan Dzulhijjah. Jadi eman-eman banget kok wulan Dzulhijjah ngeten iki ae awang-awangen. Nyuwun sewu, apa jenengan dikabari iki sing seneng nyambut gawe. Wah iki momen, Mbak. Sampai nek dodol skincare iki mesti laris. Iki krana enek momen ngene-ngene usum. Kira-kira jenengan ndang ngenyangi no mboten? Semisal diingi enek kabar, wah kaji niki namung 15 juta iso mangkat. Kira-kira kok upayane no mboten? Semisal enek info, poh niki umproh 5 juta tekong gen. Kira-kira semangat no mboten jenengan? Enek promo sandal ning pasar gambar biasane 80.000 karek 8.000, mangkat ora we? Mangkat toh? Enek wong wedok ayu golek bojo
Lontong-lontong iki mangkat ora kira-kira? Eh? Sing wajah pas-pasan kaya Sapson iki lho. Bocah teko. Lah langsung mangkat. Lah iki wis tak kabari. Dadi ora mek guru ngaji tok ngrungokne arem-arem tok. Panggah mek ganjel tok ngono tok. Tapi kowe ya kudu duwe amalia sing ilmiah. Mumpung momene pas tepat, mumpung promo geden-gedenan saka Gusti Allah, mumpung ketika seseorang itu melakukan kebaikan pada bulan-bulan ini dan akan dicintai oleh Allah, dekengmu asli pusat, mila niki lakonono sing tenanan. Dadi ngibadahe ditata, sing biasane subuhane jam 10 wonge teko. Sing biasane ora subuhan wonge teko. Lah. Apa meneh iki sing alumni SD 3 Kolomayan iku dueling nek nek sing hadir utawa siswa-siswi kene. Deloken syukuranmu lho. Karo Bu Indah Ikawati kepala sekolah kene dirawuhne jamaah sakmene mbiyane. Tujuane nopo? Niki syukur. Atas keberhasilan sing diwisuda, atas keberhasilan sing wis tamat kok kene. Didongakne gen barokah panjenengan aja sampe kok mari sekolah ning kene bar wis disyukuri direwangi ngene-ngene ngeten iki biayane entek akeh bar ledah-ledeh wayah SMP malah kemlelet. Bocahe teko? Nah. Mila nek pancen pengin entuk berkah wulan Dzulhijjah, ayo amal soleh dilakoni lan monggo alumni-alumni SDN Kolomayan 3 niki sami semangat nglakoni kesaenan. Insyaallah umure barokah. Pun saderenge tak terus neneh. Monggo iki gekno dalan sapa sing gekne dalan? Gekne dalan sik. Jalur. Nyuwun tulung banser enten mboten? Grupe Pak Iman. Sik, tenang cah cilik. Gen dikekne dalan sik. Hop. Hop. Santai li. Tenang li. Dalam. Sik, gen ditata. Manut Pak Banser, sik. Tenang li. Mas Andi karo Mas Nganu. Tenang li, mang kaya ra ketok saiki metu kabeh li. Malih bleduk li. Terus engko parane teng pundi to Pak Banser? Wo mriko. Pun mriku ampun nyan dangdangi, nyan portal kono. Bumpet no. Hop. Satu arah aja puter haluan. Nglawan arus wingi. Bahaya li, nglawan arus li. Kayak ganjel to apa ora? Salim le nggih. Poh bloduk. Ambune kok letong iki. Yo
Muhammad. Alhamdulillah. Matur suwun bolo-bolo banser ya Allah. Semua awal mak-mak dilalah mangene sing ibuke rada lemu ra sedeng liwat antarane sonar genjot. Akhirnya tak golekne jalur liya daripada kecepit ning kene dikira angker. Iso mortal, heh, dadi dam. Lah, sik tak terusne ya ngaji didik ya. Suasanane pas penak, ini guys penak engko ngajine lah. Bocah-bocah ora rame. Alhamdulillah. Dadi, lha Gus, amal saleh niku napa mawon to Gus? Kula pengin jane jenengan jekne babakan wah nek ulan Dzulhijjah gelem nglakoni amal saleh akan dicintai oleh Allah khususnya pada 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Terus sakniki amal saleh niku napa? Nek ngomong nek amal soleh sing apik poso. Poso ket mulai tanggal 1 sampai tanggal 9 Dzulhijjah. Engko nek ra kuat, sesuk iki ya ora apa-apa. Nek ra kuat neh tarwiyah karo Arafah. Gus kula niki poso paling abot. Wong Ramadan nek kadang kudu mokel. Wong Ramadan dik wingi niku lho. Kula niku lho, napa niku mboten poso tapi melok riyaya. Wonge teko wis kenek kabeh alhamdulillah. Lah napa malah kan poso sakniki abot, Gus? Lintune poso napa? Gen ditresnani Gusti Allah. Untuk menggapai rahmatnya Allah, untuk menggapai cintanya Allah, pripun niki? Cara kula niki pripun, Gus? Akeh-akeh maca Al-Qur'an. Dadi kaya bolo-bolo ngeten iki ning omah Qur'ane diwaca, aja mek gur ning dhuwur pagho ae bledukan. Sing Qur'ane ning dhuwur pagho bledukan wonge teko. Lah kuwi diwaca. Terus nek ra iso maca Qur'an, ketarane maca Qur'an kok kangelan. Napa malih Gus amal saleh sing sae? Zikir. Zikire mosok ra iso ya an. Daripada kowe sedina misuh ping pira barang ceblok ngono kae. Kebacok titik misuh. HP-ne ceblok misuh. Nyapa titik miso, ge status miso. Karuan ning ngokoco baru piswana raimu dhewe. Lah. Wonge teko-teko kabeh. Lah iki mending kowe zikir, ge ditresani Gusti Allah. Zikir Allah, Allah, Allah subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah. La haula wala quwata illa billah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zikir. Pemaca selawat sing akeh. Dikira apa to ora? Dikira wong kok nek ditresnani Gusti Allah, mari Dzulhijjah yo semisal wae Dzulhijjah ngene ngen-ngen. Ya Allah kula pengen iPhone ngono. Beh, gampang nek trimakno iPhone sak tokone. Skincare kaya mak-mak ngene, yeleh kok nggih slulup. Nek trimo skincare ae. Lho tenanan iki engko kan tak kei hadiah skincare iki gratis. Iki aku wis nggawa telu, ada. Tak pilih engko. Sing sir sapa? Kaos ya tuku apa-apa kan ngedumi bangkrut bayaran piye to. Jadi zikir dikira ya wis to wing kene uripmu ditata nek kowe dadak sok-sokan gayalah gah aku wis ngene iki wis pengajian ra cocok apa ora masuk au ngene-ngene kowe pilih soro sak sirmu dadak mau anjing kangelan nek bagiku manjing sak cukupe ae
kerja sak cukupe ae. Liyane iki piye ampre ae nglobi Gusti? Gusti Allah, wong buktine wong mempeng ya kalah karo wong bejo, ya ora? Lah buktine koyo awak-awakmu ini kadang ra patek ngerti, ra patek apa nilaine luwih apik wayah lulusan daripada kancamu. Wonge teko apa ora? Lah iya, kadang bocahe ketarane ra tek pinter, ra tek mening, moro-moro daftar ning SMA ning SMP sing rada berkualitas. Dilalah mek ngowah-ngowahe malah ketompo. Lah nek wis ditresnani Gusti Allah, penak kowe pengen ning dia lah. Ketompo iso-iso sekolahane nggih rayaan kowe. Iya ta? Padahal wong tuamu wis waleh karo kowe. Ya. Nek ra ngono bertasbih, tasbih. Nek ra ngono silaturahmi. Mulane iki nek sing jamaah Sabilut Tobah militan ngono iki arep diniati silaturahmi kan malah cetuk ta. Cetuk wong ngancar, cetuk wong kelomayan. Aja malah ning ngajinan semayanan. Wonge teko. Baru lirak-lirian, baru ge status, masya Allah aku dipertemukan dengan dia lagi. Nek ra ngono saiki story ning TikTok ngene lho. Nyapa to berandaku iki panggah FYP-ne Gus Idam sanuke jamaahku. Alah piye to iki? Piye? Ngene nek muni biasane. Nyapa to FYP kuwi kok sing liwat panggah Gus Idam, sanuke jodohku jamaahe Gus Idam. Kepet. Kok dadi agen gaya. Pokok kowe nglakoni amal soleh ra usah ngomongi jodoh ngomongne FYP apa-apa ya biyene to. Ra ngurus. FYP. Yo to, Dan. Jenengan dilungkas FYP. Ada komandan besar latu-latunya. Up. Nek ra ngono poso. Poso wis tak omongne ya, Mang. Silaturahmi, Cak. Aku silaturahmi, wayah dulu kijah ini aja panggah musuhan silaturahmi dolan mewong sehat, dikertak nih ngunuk kuwi enek wong loro diindangi, dikertak nih kira-kira kapan bongko orang kok anggap tenan kok tugeli, ya orang ngono ditakoni, sakit nopo lo wah iki lah asam lambung, wah nek aku biyen obate ngene wis to tenang, sehat-sehat, panjang umur ae dekenge pusat lah, wong atine gedhi lah nek wong tonggone gering lah dititeni wis to tenan-tenan wingi Jumat bar-bar kuwi tenan bar kuwi ora nutut kuwi didawak-dawakne anjen wong kaya ngono lah mulakno kula yakin hadire panjenengan iki mang selawatan ya iya to engko sing tudurar dilanjutne neh iki mang dzikir ya wis to ngaji ya wis wah iki jan full barokah bengi iki mulakno kula wau yakin sedaya ingkang hadir iki yakin mulih kok kene rezekine lancar kabeh nanan, wah, wong kono nyawang kono ya nek layar to kemang. Mboten ku nyapa ra nyawang aku ya aku ya. Kok malah noleru ana kabeh ya piye? Aku ra dinggep opo piye aku. Wah, nyawang layar, heeh, wis. Tenang, ibek ya kabeh. Musola barang, piye iso teko kono. Aja mlebu imaman lho. Engko nguyuh ae ning imaman. Model-model ra patek cawik nok. Wes. Lho, lah cacahe kadang ngono enek sing nguyuh ning gajahan kok. Lah isuk ngono maro-maro kuning kabeh gajahane. Lah uyuhe koyo gramason. Wonge teko. Uyuhe koyo rondap. Akhire tandurane wong-wong iki apa tandurane iki sing dilanjari. Kara. Aja diuyuhi lho, engko maro-maro kuning kabeh lho mboke. Lah uyuhe cacahe anjen kejam kabeh kok. Uyuh kaya gramason. Nek kowe gelem poso, ulan dulu ijah tak kei info ya. Mbok menawa tertarik lho, iki yo mek tawa-tawa lho yu. Ya dilu siyamu kulli yaumin minha bisyamin bisyami sanah. Ya dilu siyamu kulli yaumin minha bisyamin sanah. Kok sampean gelem satu hari poso? Ning jerone ulan dulu ijah, sedino ae poso. Wi ganjarane padha karo poso setahun. Weh, yen jan neman-neman iki mumpung promo lho iki ya. Lah nek promo lah aku wis misal ning gambar lho, Bu. Enek info kudung biayane 30.000 malah 3.000. Mangkat ora? Wong kalau mayani lho endel-endeli lah. Mangkat ora? Enek info wedak tifa biasane 5.000 malah 500 repes. Iya kok nggih slulup.
Iso-iso wadaan kau wandel, rayok mejo karambol. Wa qiyami kulli lailatin minha bi qiyami lailatil qadri. Kok kowe gelem ngurip-ngurip bengine wulan Dzulhijjah, bengine nggih ngaji, engko teko omah, engko jam 3 salat tahajud. Mari kuwi jamaah subuh. Kuwi kok urip-urip tenan wulan Dzulhijjah ki, kowe padha karo aduh ya Allah. Satu malam mendirikan salat malam setara dengan salat pada malam Lailatul Qadar. Ganjarannya podo karo sholat malam Lailatul Qadar padahal nemokne Lailatul Qadar yang ngelik liwat. Lailatul Qadar ini cara ibaratnya kan kaya wong wedok sing wayu cuek yo ora patek murahan yo langka yo menarik yo ora grama apa kok gramason sampean yo ora skincarean tapi manis nyeneng nih ngono angel gulek-gulekane Lailatul Qadar padahal angel lah nek kowe gelem wulan Dzulhijjah ngurip-ngurip ngene iki engko wayah apa jenenge ngaji yo tutur bahasane yo apik lah urung-urung kadang ngaji engko ning parkiran wis geger karo tukang parkir mriki lho Bu gah aku iki jamaah ST nyel kene ngono barang kok sepione ilang ngono nangis kembik-kembik wonge teko. Wes, sak durunge tak lanjutne selak wotak watok au. Iki skincare tak dumne iki. Iki lek ku nggo dhewe lho skincare. Kok aku lho aja dikira kok ngendi-ngendi. Sapa iki sing gelem skincare? Sing urung e. Skincare apik lho iki, kocik iki. Windingi wes kok ya. Oh, awi wes. Cek tenang, mak-mak sing ning peteng-peteng kene. Oh iya tenang. Rasa khawatir, ayu-ayu engko. Endi ya, sing acung semangat nenek ora? Endi? Kacamata kuwi. Kuwi wis orang kuwi. Mak-mak sing ning sanding kuwi lho, mburine wit, heeh ngene-ngene. Lah iya, iya kamu, heeh. Ya. Mak-mak, gen maju sik, gen maju sik. Nggih, lho kok ingok-ingok. Mak, ndi to? Wong endi to? Loh, ah, lho kok malah ndelik neh. Iya, iya, iya. Sik, sitok-sitok engko neh. Nggih, sik, sitok-sitok. Sik lho, lho iki kok maju sing kae lho. Sing nika, nika, nika. Nika lho, nika lho, Bu. Nika lho, Bu. Nika lho, nika lho, nika lho. Wong e nika lho, pun maju nika lho. Cek proses maju niku lho wonge. Nah. Wonge cek maju bene-bene, cek. Dene cek maju mriki. Nggih, mriki. Dik, mike mboten mireng. Nggih, monggo ngapunten. Cobi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya namine sinten, Bu? Supe kalau kula, Gus. Loh, sinten? Kula Bu Sunarmi dugi Kaliboto. Masyaallah, nggih Bu Sunarmi. Daleme Kaliboto. Biasanya sering nderek pengawasan kula. Alhamdulillah. Mantun wonten pucung nika alhamdulillah saged ngaos teng pondok nggih teng markas mriko. Wah, biasane rutinan mriko? Alhamdulillah sampun. Alhamdulillah. Niku wau kalih sinten mawon Bu Sunarmi? Menika wau kalih tiyang 6, Gus. Oh, tiyang 6. Nggih. Montoran apa mobil? Montoran mawon. Wah, sareng-sareng ngoten. Nggih. Oh, berarti sowering ngetutne ngoten nggih. Sing diraosne napa lho Bu Sunarmi? Kok semangat ngoten niku? Kula. Nggih. Pripun? Mboten. Piye ya? Ora ose niku mboten saged diungkapaken, Gus. Rewemen. Apa slemet-slemet apa piye? Anu. Teng ati niku adem. Ning ati adem mboten. Kaya nek asine ora ati. Nggih, blower. Dadi wong 6 niku ya istiqomah. Ala
alhamdulillah enten sing nembe nderek niki wau, terus wonten sing istiqomah tiyang sekawan, tapi niki wau wonten halangan boten saged nderek mriki. Ngoten nggih. Nek sing paling diremeni napa nek Bu jenengan? Apa nggih? Selawatan napa-napa? Selawatan nggih remen saged. Remen. Nggih. Vokal idolane sinten jenengan? Sedanan saya Gus Margono. Margono saya Mas. Oh saya. Terus enten Mas Bagong. Saya napa awon. Saya. Terus enten Mas Danune nggih. Suwae sip. Yen mboten gadah anak, dibek mantu apa piye Mas Danu? Purun. Sanjange pun gadah lek Mas Danune. Oh, apa pun gadah to Mas Danu niku? Pundi to? Lah panjenengan pun nate matur lek Mas Danune. Kula lali kok, maksude nggih ibuke sing gadah. Oh, ngaten. Walah. Nyen nggih purun Mas Danu. Saestu purun. Anu Gus, isin. Oh, pon sepuh mboten damel jenengan. Lho sinten? Damel anake. Lek nggih, purun lek menawi lek larene purun nggih. Monggo. Wong ngoten. Nggih benjing ditingali riyen. Menawi cocok nggih mengke digasne. Oh, nggih. Mboten napa-napa. Nggih, mugi-mugi putrane niki wau live streaming dadose. Kersane ningali ngoten to? Nggih. Lah nek dadi mantune jenengan pripun nggih Mas Danu kon selawatane ngono. Ponjenan rasane kok diruqyah iki nggo. Nggih, Bun, Bu Mak Bu Sunarmi nggih. Nggih. Niki skin care damel sinten iki mengke? Putrane Kesah. Lah terus kula damel piyambak kersane. Wah. Glowing. Kersane glowing nggih. Wah, wis sesuk rutinan malam Selasa no. Wow. Tante Narmi. Wah. Amazing. Ngono. Eh, ining parkiran ngono Margono ora nggih? Sae ngono. Sae Bu Narmi ngono. Nggih pun ditawek. Niki krime lengkap ket mulai krim subuh, siang, beduk, ngasar lengkap. Kok katamen to Gus, bingung mengke kula. Lah krim niku biasane piye to? Kok mboten nate ndamel. Nggih pokoke mengke nyan duamel ditumpuk mblek-mblek kabeh. Masya. Nggih. Pun nggih. Ya Allah luar biasa Bu Narmi. Ngoten nggih pun. Nek purune napa kalih Mas Danu tok? Badal purun. Mboten pun. Oh mboten. Ditolak mentah-mentah. Berat saudara. Mboten mboten kula niki anu. Pripun? Bercermin pun sepuh wis mboten anu kula. Lho mboten damel jenengan. Anake mawon. Oh nggih. Nek damel jenengan be. Lah badal niku mengke prangge kepleh. Lah kenapa to, Gus? Mas Danu ya lempoh. Oh, ngoten mawon. Niki njenengan asta nggih, Bu Narmi, diparingi Mas Andi. Matur sembah nuwun sami-sami. Nggih, sami-sami mugi-mugi terus istiqomah nek ngaos, nggih. Nggih, semangat nek ibadah, ulan dul hijah nggih. Muga-muga ditresnani Gusti Allah njenengan. Amin. Nggih, kula nyuwun dongane sehat nggih Bu Narmi. Nggih. Nggih. Pun napa ketoke sing mau disampaikan? Doa terbaik apa? Kata-kata. Pun. Riwun Bu Narmi mboten usah isin-isin, monggo. Info napa? Pun napa nggih? Bojo. Bingung. Eh, napa nggih? Kula kedepannya mugi-mugi sabilu taubah saged pripun sing sae. Jaya. Nggih. Nggih, jaya saged istiqomah. Amin. Pun. Alih. Nggih. Pokoke nggih pripun nggih. Makin nggih jaya mawon pun bingung. Pun nggih. Nggih, matur sing saged. Nggih, pun. Salam nggih. Nggih, salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nek dugi luar negeri ini pun ajeng ning luar negeri iki. September niki kula Mas Danu Jebor bojoku niki ning Taiwan. September, mungkin Januari mangkat neh.
So, engko niki sire Jepang barang. Lho tenan, Jepang dikini tanglet kali Hong Kong, tapi jadwal kula wis sampai Agustus 2024 wis penuh. Mulane niki nek pengin padus jadwal kok 2023 aja ya. Lempah aku kon jagung iki, kowe mesti ngengkel ngono beh. Piye urusan? Wis bek jadwal nggih. Sampai 2024 bulan Agustus niku pun penuh nggih. Nek gelem ya September lah, nek gelem. Nek gelem. Pun si tongkas ya piye? Iki sing dikek skin care. Mosok wong lanang jauh skin care. Ndi? Iki nek udung putih iki. Ah iya iki lho noleh mburi, noleh mburi tasan. Ha iya nggih jenengan. Omahe ngendi iki? Nek kocomo tenan omahe ngendi iki kocomo tenan? Ngantru. Wah, waduh pian. Lho sing kae, monggo nek jan pundi ayo Mbak, mriki njak. Omahe perapatan Mekah. Aku pertigaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Rois Satu Nikmah. Panggilane Mbak Rois. Mbak Rois, daleme pundi Mbak Rois? Kula daleme Purwodadi Ringin Rejo. Purwadadi. Purwadadi Ringin Rejo. Ringin Rejo. Lah iki nyambut iki sambel rek-rek iki, mak-mak iki. Wo kono dikeki engko. Yo, engko tak celok kono. Sing dikerek semut kuwi. Purwadadi. Kediri. Nggih. Niku aku mangkat jam pinten, Mbak Rois? Bakdo magrib, Gus. Bakdo magrib. Tiang pinten? Kalih. Tiang kalih. Nggih. Sering nderek pengaosan. Nggih, alhamdulillah. Paling jauh teng pundi, Mbak? Paling jauh teng Blitar niko daleme Ayam Lodo niko daleme Sintoso. Wo kota, Blitar okay. Kota nggih Ayam Lodo niko. Nggih. Sing ning gang-gang perumahan. Nggih. Napa Mbak Rois sing disenengi Mbak Rois? Sedaya kula remen, Gus. Pun dangu nderek rutinan sabilu toba. Nggih, alhamdulillah nggih sampun. Sing dirasakne napa wonten Mbak Rois? Oh, tasik sekolah napa pun nyambet damel? Niki tasik kuliah, Gus. Teng pundi? Teng UIN Tulungagung. Masya Allah, tepuk tangan buat Mbak Rois. Semester pinten Mbak Rois? Semester 6. Jurusan? Hukum Keluarga Islam. Wah, Hukum Keluarga Islam. Luar biasa sarjana lho Pak iki. Lah kowe ditakoni, S piro, ST nyel. Iki sarjana tenanan iki, heh. Mbak Rois, iki engko skin care didamel sinten? Damel kula piyambak, Gus. Weh, cowek gayamu ya modele. Damel kula piyambak, Gus. Ya wis. Ora apa-apa, tapi semester 6 dilungkas skripsi no kuwi. Apa wis mulai garap niki? Dereng Gus pangestune mawon. Nggih, amin amin. Biasane ning pondok istiqomah? Nggih, ya, pas mboten repot nggih. Ah, usahakno ning pondok kuwi istiqomah. Nggih. Berkahe godi engko skripsi gen lancar. Muga-muga iso sampe S3 Mbak Rois ya. Amin amin. Aku melok marem engko. Ya Allah, alhamdulillah. Pun ngoten niki skin care. Kalih pangestune mawon Gus. Napa? Iki ibuke kula tasik sakit nyuwun barokah doa ibu. Amin amin amin. Paring asma sinten? Ibuke Mas Riatin. Mas Riatin nggih, kula dongakne muga-muga sehat panjang umur. Amin. Tunggale pinten jenengan? Kalih. Nyen barep? Nggih. Dhe adik umur pinten? Adik umur sedasa. Sedasa 10 tahun. 10 tahun. Wong nggih, jaler. Istri. Istri wis siap. Muga-muga sehat ibuke. Nggih, pun. Matur niki. Matur suwun, Gus. Nggih, sami-sami. Alhamdulillah. Sentolope diwehni Mas Andi. Lah. Ya jal kae mak-mak sing pundi? Sing wani. Kono wani ndi? Sing ning etan. Udung biru. Apa no? Udung ireng. Eh? Lah ya sing wani ndi? Kudung hitam ngene-ngene kae. Mburi ini mas-mas kacamatanan lah. Lah njenengan, Bu. Njenengan yo. Ketoke kereng.
geng iki. Golek sing geng eno. Wong pusat tok. Alhamdulillah. Eh? Pun, monggo. Salam, Bu. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pos weden mriki mawon, nggih. Niku kok pangsal panggen teng mriku pripun ceritane? Wo medal wingking. Nggih, Bu Tuti, lah niki kok pengen skincare damel napa skincare e? Eh? Damel piyambak. Oh, didamel piyambak. Yuswa sak menika pinten? 53 mikir celak terus Bu nggih, ngapunten. Nggih. 53. Nggih. Alhamdulillah, putrine pinten putrane? 3. Putrane 3, alhamdulillah. Pun nggih niki Bu Tuti damel jenengan. Wis. Pertama kali nggih nderek acara kula. Oh nggih, mugi-mugi istiqomah. Pun. Pripun? Nembe? Oh nggih, nggih. Amin amin amin. Nggih Bu Tuti, monggo mike diparingne niki. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus iki sesuk sadurunge Idul Adha kuwi enek poso sing ganjarane ya gedhe banget. Kuwi jenenge poso tarwiyah karo poso Arafah. Niate poso tarwiyah nawaitu soma tarwiyata sunnatan lillahi ta'ala. Niat ingsun poso tarwiyah sunnah krono Allah ta'ala. Niate poso Arafah tanggal 9 Dzulhijjah, satu hari sebelum Idul Adha. Nawaitu soma Arafata sunnatan lillahi ta'ala. Saumu yaumi tarwiyah kafaratu sanah. Wasaumu yaumi Arafah kafaratu sanatain. Poso tarwiyah niki iso nglebur dosa satu tahun. Nek poso Arafah iki iso nglebur dosa rong tahun. Satu tahun sing wis kliwat karo satu tahun sing arep kok lakoni. Mila masya Allah, nek wong kolomayan niki sedaya wali-wali santri, wali-wali murid, jamaah Sabilu Taubah. Kok iso nglakoni insya Allah luar biasa dan konsekuensinya dia akan dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Milo, nek pomerakuat poso yuk imang deres Quran, wong kok moco Quran sak huruf ae, dia akan ditransfer oleh Allah satu kebaikan dan satu kebaikan akan dilipat gandakan 10 kali lipat. Jadi nek wong pengen api istiqomah moco Quran. Quran ra mampu ketarane kok repot eh zikir. Wis karo unduh lombok zikir, karo nyapo gewine zikir, karo mlaku ning ndi zikir, maca tasbih, maca selawat dan sebagainya. Insya Allah sedaya ingkang hadir niki uripe barokah tambah ayem, tambah tentrem. Krana napa? Golek tentrem niki angel banget. Ora kabeh wong duwe dhuwit niku tentrem. Ora kabeh wong duwe dhuwit niku ayem. Ora kabeh wong sugih kuwi tentrem, ora kabeh wong sugih kuwi ayem. Tapi nek jenengan niki wau iso nglebokne kenikmatan dalam hidupe panjenengan, setelah itu panjenengan iso nyukuri nikmat insya Allah. Jenengan uripe ayem, uripe tentrem. Piye carane nglebokne kenikmatan ya kuwi mang, kenikmatan sing sejati mang kenikmatan sing kok Gusti Allah. Piye carane ya kuwi mang. Didukne rahmate Gusti Allah, zikir, selawatan. Ya kaya cahadro ya nek dipikir selawatan bendino. Apa ora lempoh, apa ora empor. Kaya kula iki ngaji bendino sampai 2024 sesuk tanggalane rung digawe. Sampai Agustus wis bak bendino niku. Sedina kadang 3, 2, 1, 4. Ya mikirmu bayaran eh. Lah nggih bensin karo apa masamu? Nggih modale. Wis kok pikir bayaran. Ki kula nek ngaji yo tak dum-dum ning ngene iki yo. Heeh. Nek nari bayaran kan ra enek sing pokro.
mending ra usah dipikir. Wis penting nyang, penting jamaahe kopen ngoten niku. Sing bayaran mah sing gawe konten ngene iki. Dibayaran kabeh. Pun alhamdulillah. Yo selawatan sik yo. Sing semangat yo. Jajal pengen roh aku jamaahe kok ngendi ae. Flese. Flese jajal dimpakne yo bareng-bareng yo. Yo. Ya nafsuti. Acara gelem ya hadroh jerene ale kok. Ya flese sing ke ning kono. Alah aku yo gin pateni wong-wong to. Piye paham tukang lektinge. Setahunan kowe malah merintah aku kok kira aku tukang son opo piye. Yo, mbakno yo sing ning mburi dhewe, Bos. Baterene entek. Mulia juga senter. Apa lho kowe iki? Ngaji baterene entek barang dices esuk. Ncepno ning silitnya. Wis yo. Kana njajal genro iki kabeh. Tak dungane sing gelem mempakne flash atine padhang. Pikirane padhang. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rasulullah ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rasul, pemimpin kita, Nabi Nuh Muhammad, idola kita, Nabi Muhammad, Rasulullah, salamun alaikum.
Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sakderengipun kula waosaken doa simtudurur, monggo panjenengan sedaya nyuwun dhateng Allah wonten wulan ingkang mulya niki. Yen yakin menawi dalu niki Allah taala celak sanget kalian panjenengan. Yen awali bismillah kalian selawat, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ya Allah.